Tak bawa jeti dhewe kok. Sapa iku untuk rasane. Tak kopiar ngombe. Pas pas. Lah, putuku tangi cah. Putuku gas. Putuku STK, Pak. Artisnya kita. Lumayan anyar, cah. Kenapa? Walah ke buntutnya dawu, Pak. Delok, Nduk. Buntutnya apik, Nduk ya. Wes, buntutnya protol ngene Mbah Damis. Entek buntute. Buntutnya gak ada potol. Cuma awake ketok lemu to. Itu kerupuk, paring kerupuk Mbah Ci. Lenger. Sampean baru. Baru nah. Bayan. Ya, aku bekerja ya. Kok Ketop kaya. Lagi wis dawu apik. Ki tau protol kok. Iki brodol. Sama 6 bulan sekali. Heh? Brodol. 6 bulan. 6 bulan sekali buntut iki brodol. Oh. Sing dawu coplok ngono lho. Lah aku nek enane Dek sing gak ora lah sing dawu coplok. Ana 3 wulan punjul kok mulai bangun kaya ijo ngomahatan. Ora gelem negel blas kok. Wis rondok sithik-sithik. Iki sithik alam. Tik tukik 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 tukik. Tukik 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 ngono. Cwit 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 ngono. Tapi gak pianter. Cwit cwit cwit. Sanane wah. Wong kok lucu, wong nang omah kok malah mbok kunci piye le, Pak? Kulon alate ning jero warung. Piye iki jajal? Apa tuku sarapan nih, Tang? Iya iki. Stres Mas sampe ini. Walah. Kok manggungnya kok bayan. Untuk kok cekot-cekot ngono. Oh, ngene guys. Nggonku manuk bento ora klemune kok. Walah. Kok geges cah. Ra iso, padahal iso. Iso le. Padahal iso. Iso anjul ora? Nyeluki setan. Ra iso anjul. Oh, tera. Ya, bisa anyul. Nggon kurang muni bilas kok. Manuk bento. Kudu tak iberno aku. Manuk ora muni bilas. Tapi manuk mbek manuk ki beda ya kok ketoke. Padha. Wong cilikane bareng kok. Sak kandang iki. Oh. Ora muni blas rombongane perang-perang tahun ra muni, guys. Situ aja. Ora tak beresin itu loh.
lho, tiba. Nom situ aja. Wedi le. Cawedinan. Wis guys, aku disenani Pak Arifin. Terus itu tuku sarapan iki, ya Allah. Metu kene guys. Nah, kita naik karung ini guys. Ya Allah. Tanah lek karmu kayak tanah ya. Dek nane sing disapi ka lho guys. Aleh. Tuku sing ngombo. Alah ya Allah. Are ngono. Sabar ya Allah. Mal lek ciki guys. Wes. Maripin ketok kokone karo guys. Mas Arifin di metu kene guys. Terus ki main Mbah. Marotan lek man. Main Mbah dongkol. Metu kene guys. Sopo sing tiga mah. Ini semua. Ini Mbak Mari. Apa nak kuburan? Yes. Apa tuku sarapan? Gue masih senang dijaplek aku. Ya. Ken lagi duduk manis. Omahe do maleh kabeh guys nang kene iki do kaya-kaya delok. Omahe do ngeri-ngeri. Omah wong kene iki ngene guys, kayu, tembok. Omah. Nganggo lemah, ke main bakso. Aduh ya Allah, mak apik-apik ngene cah, ya Allah. Kamu paling sehat aku mah. Gak tandur lah saiki. Wis mau tandur yo, aku wis kesel. Wis dhuwit akeh kok, guys, masih delok. Masih ya Allah. Oke, delok kalunge, guys. Aku jane pengen kambi iki, guys. Piye mbok coplok? Yo, gak lah kok sampe nang Pak Japek itu. Wah, kok udah ya Allah. Kanggone kok panggone Ape kanggone Sri ape sarapan lah Japek ngopeni tukang urung bukakno. Aduh ya wis. Ayo sarapan golku piye? Wis Mak, matur nuwun Mak. Aku nyambut buka. Iki omahe anu Matri. Mas Pri. Urung singgoni celengan guys, dadi lemahe anake iki duwe lemah sakmene wong tuwek ya dadi loro. Ya padha kaya lek Sri mau guys. Ono dadi duwene kuwi wong tuwek ya dikekno kuwi. Omahe Pak Rara. Wong tuwek iki ngono kuwi ya. Duwene sak ceblokan ya dienggo wong loro. Wis main mujur ngono. Nek aku yo cita-citaku ngono Pak, kowe dikeki make yo lemah sakmene kanggo Lina aku rampah. Wis lho Pak. Gak bisa betul. Alhamdulillah rondo onder, rondo sampekan. Nah, ku mae Pak Rara. Iya bagiane wong loro karo anake mbek anake. Ya anake dhewe yo Mbak Juli loro. Iya Pak Rara. Iki Masin Jakarta. Surara lagi sarapan kalau guys iki sarapan. Ya Allah. Sarapan be apa guys? Tukura. Dicari cakire ngono. Astagfirullah. Apa kuwi? Ora apa-apa Kakno, ora apa-apa. Kakno. Mek make, guys. Guys kayak gawe video. Wis nduk. Lho kae baju ora mangkat iki. Kangen apa gak tau dolan dek. Minggu ya mergawe ya? Mergawe melari pen. Morning pesan dek nek. Morning person. Ya ini kok wis mateng ya ton kowe? Nek pasar mbek Laura. Isuki mak jam 5. Jam 5? Nggih. Jam 5 nang pasar. Nggih. Bayani wanita Morning pesan ta, Mak. wanita karir.
wani takare jam 5. Wong iki jam 5 ya cek ngiler. Katek di kelompok iki kenapa? Anu lunyu. Heeh. Tak kon kei. Iya, mobilnya geses-geses ngono lho. Iya gak usah ngumut. Lunyu jare Arifin mak ganti ae mak. Ganti kasar ya wis ganti kasar ya ora apa-apa. Yes, iki tanah Pak Era. Mbak model siap. Loh, satu kono. Satu kono ya. Ya Allah. Kecai diganti mana? Ya. Iki mobil Ria Enes ponakanku. Ngeri ya Allah. Ponakanku. Ria Enes Betaria. Iki Beta. Kaya ini orang kaya lah ngarai. Beta 83 Beta. Orang kaya aja gemen ketake ngono ora wong tipis sih kekayaan. Wah ya Allah tak selawati ben saka ponakan-ponakanku ben duwe kabeh ki aku wis seneng nggih kan aku ki ponakanku desa tuku-tuku cari ya juga untuk misal jambu ya mantan wapi ya kayak apa ya mobil ini kayak ini enak nih enggak motor orang kaya itu jenenge orang arah jeneng Beta jari ini. Oh jare Dila. Hari. Kok apa nih ini gitu. Tapi ki ndak yo jare. Ono itu. Aku gak suka kalau dia pendek tuh gak suka. Aku mintanya yang tinggi. Arung motor sing dienggo nyebuk. Lah kan dia ini kayak aku gak suka deh. Aku sukanya pengen kayak mobilnya Koh Marcel. Pit. Jebret. Ya Allah, tak ijelno guys. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad untuk kuloro. Paring ngono waras. Aduh, untuk goro-goro deh. Ya Allah. Gak lara untuk anggar di sekeleng yang jadi saya bolong malah kerap kabeh ya Allah bareng ono mari ya Allah bareng ono mari ya nonton ini dilarang kamar second ya 500 anyar gak oleh ya keren Betaria mbok rondo sugih duit mbok rondo sugih duit isa tuku mobil alhamdulillah ada ini yang merkena berapa apa tuh berat anune piringnya aku juga gak tau orangnya apa jenenge anunan rambut piringnya ya Allah syukur alhamdulillah ini kan sarapan sopo oh digoleki bojoku guys
goleki aku. Gak goleki aku. Ya Allah, aku mlaku gak mbok goleki mau. Ya, lha kuwi kuwi kunci kene jan sing kowe. Kok ngerti. Walah pas aku kesna. Tidak men kok yo ngono ae, Plek. Capek orang goleki aku, pemirsa. Ora mbok goleki ra apa-apa, aku digoleki pemirsa. Tenang kok. Tenan pin, nek james kok ora gawe. Ra iku gendro perkara ngombe obat. Teng-teng antuk teko kuping rasane ya Allah. Ini kok gawekno kopi. Hei. Kopine dikek kene wong digo mergawe mbok kek kono. Oh. Wah, alah tukang erung mangan sere. Ndekne wis gosro-gosro. Antri susah. Mantuk kok sapa mu? Karton. Lah salah muni ya yo ayo pakai konten aku ngono. Iya ayo. Pokoknya kantor aku Lah iya. Iki omahe diteteli mergo lunyu kabeh, guys. Arepin goser-goser. Teteli, guys. Lunyu dik. Sampura lunyu. Mateng din. Untukku luar rutin sawang rutin ya Allah ngantek saiki cek luar ya Allah. Baru-baru. Oh kan sing dicaplok enggak, sing bolong iki malah. Sing bolong. Iya. Kok anu kayak petos. Pertos. Kayak kapas sesono. Ndi kan di pertos? Mau main. Pertos apa minyak rem? Minyak rem nggone iki. Nek minyak rem rampal. Pancen rampal kok, tak kondang rampal lah. Iya, minyak rem. Aduh, Ayo beri wis tidak sini. diusirno sak untune ngono ya. Iya. Ih, pinter merah goro-goro. Dadak ledru iki diusirno ya perotol kabeh lho, pekok aku dikongkon perotol untukku kuwi cah kuwi cah. Aduh. Untu loro jare malah dikongkon kayak dadak ledru. Sing bolong lho guys ya Allah. Antek teko kuping. Bener. Ndek sing ditok-tok sing grok-grok aduh ya. Wes guys, iki mbok sak gawe video ora. Wes aduh. Ini sabar guys. Jaluk banyak es nanti kayak ini. Terus tahu benopat ya kau guna Pak Bambang deh ini. Kau guna ribu. Aduh. Nah, tamu ndak iki jane kok loro piye. Terus dianu untuk kuwi langsung. Koyo ngono lho, koyo ukrap mana. Kayak malah mbok ubi le. Salahnya sapa? Wong cah keranjingan nek diseluk buahnya mati kayak ngene kan.
Ayo, kuwi rasane. Rasa bayar. Ini padune ya enak. Wah, ngono sarapan iki kongkon. Ngombe ngene agak drunting iki. Pemirsa, konten sambat hubung-hubungan guys, konten hubung-hubungan atau sarapan. Tapi sarapan di sini guys, aku nanti gawe konten-konten apa yo konten ya hubung-hubung ya, dapat konten apa wong tua ini. Isane yo ngene guys, sepurane yo nek gawe lek damis kurang totalitas tanpa batas. Kadang yo metu-metu ngono kuwi menang ndi ngono kene mbah anak sing delok bareng anak sing delok jane apa golek entung kan tapi wong untune lara ngono tapi ra iku saiki kuala aku masalah lemu apa yang rasane kok obat kok iki lho guys iki jarine wis diobat wis tak obatno nggih wis tak obatno karo Pak enak entung nunggu entung suwal entung katok ya wis tambah wis sing loro iki ditambahno nek berusaha coba mari urae karek ngono sing gawe urip sonae aku tak gawe ngono rasa bingung mari ora wis karek kono tak mari wis gawe nek loro nek mari ora mari mati. Ku jenenge mari. Lah ya wis kuwi le. Ape opo? Kok wong urip opo kakakan cangkem. Alah. Ini ki wis tak klirit titis wong ngetin aku tin. Kok iso turutin ya terus larep sedilok merem tak ombe obat kok arep ditukokno kuwi yo ora mandi. Aku ki njaluk obat Pak Bambang. Wes to pokoke Pak Bambang, ker Pak Bambang ya wes. Dedek nang iki wis tak kei di obat kok ngene Pak Bambang wis. Gak enek ilang. Wis pakai njaluk ngontang atine iki lho. Ini ku sih bungkusan pe apa tin tinget-tinget tak pangane tin. Nang kresek. Ambek apa kono tin? Aku kok mubeng-mubeng gak enek sarapan tapi ya Allah. Ini sarapan, guys.